Ya iki lor, nggone Mas Rian arep digeretke Pak Topa genti. Soalnya mah trouble wis di setting. Nah. Kayak di setting sik ning kono. Pra mayung sithik ayo. Mayung sithik. Wah ya rame tenan sok bathuk sok akeh yo ngene ya apik lho. Oke pandane piye? Oh alah yo. Pandane kayak gitu ya. Endi to ki? Lah ngeblur abah. Pandane ra ketok nyiruk. Mending joke alon-alon weh, doke sik setting sik. Oh no. Ya doke alon-alon setting yo. Kuwi ngobrol karo Mbah Sari. Gak ketok kok. Masa dari depan ini ya. Api no sang kelompok no kayak. Api. Masuk. Pemanjer deh. Lek BDK lili. Mas Denta iso joki rene, Mas. Lah Mas siapa emang munggah mandur rane. Pasti munggah. Oh, alah. Gini. Oh, alah. Angene lumayan jane, tapi walah kayak ya kuwi. Ya, wah kayak tenan lho sing manjer. Sampai gulumu, Bang. Ndep 8 arek. Mikir e. Hei. Ndak. Jelas ke. Santai betik kuasai sik den iki tekan gede iki. Andelok panda iki. Jokine panda iki. Joki sak kaya ngene iki piye? Abot, Pak. Abot lho. Ya ngene iki lho. Lho. Wabot tenan iki. Cendeke sik setting sik jajal. Ekstrim kok. Iki narik sapi. Narik sapi. Tahun. Iki lah sapi. Nego. Anu abot ya, Pak ya. Tik kenara. Ya. Waduh. Oke, engko dintane medone lho di setting digeser ngiri sithik ngono wae. Pandai, ya rekoso ada ngeduk ki. Dipelurut wae, mending pelurut, Mas. Dipelurut ya, pelurut ya. Dipelurut 10 meter gawon. Oke. Oh, geret dhewe no ya wae. Iki gone Mas Rian pet digeret dhewe nah lho. Lah nggih. Santai. Kejar tayang iki. Mumpung angene badai. Iki juga akeh meneh, Lur. Babon kuning bening ya ngono. Gone Mas Rian. Cek. Pak. Lho, tekan dulu. Cek, Lur, tas di depan, Lur. Anginnya mare telat kadang. Nah, nggih, wis munggah nih Pak. Nirian dereng. Urung. Emang anginnya telat mare, Mas. Persiapan, ayo apik ngono jene piye? Ayo terus. Mas Epan. Ya apa ya balap kok. Manuk tenan, balap tenan, balap, masuk, babone masuk. Mantap. Masuk. Salam pasukan langit, layangan emang Jawa Tengah. Dukung terus Lur, cara le wong layangan. Oke, ini Mas Rian langsung di review. Santai benang. Rasa eman. Pedas gawe meneh. Jebol gawe meneh. Wong seneng e. Layangan warisan budaya lho, tetap seneng ae, santai lho.
Oke. Gagal 1 kali nggak masalah, 2 kali aja sampai ya Mas. Oke. Kendaraannya balap. Ya. Ya wes tetap di channel wong layangan gitu. Langsung dukung aja.